Ora apa-apa. Ora masalah wong padha. Marai sami lho, Mas. Marai ya Malah nggih. jumbuh ya. Nggih, ngaten niku disemangati Mas Tiar. Ya Ben Allah. ora salah. No nunuke nonong. Bisa nunuke Maksudnya ki anu ki lho, ngabani larase, larase, Dik. Oh, marai elek Ya, ya. ya. Sadurunge ngaturke para bintang tamu, ya kuwi ana Mbak Lintang, ana kancaku Mas Lindro, Mas Mio ketoke ya ana. Iya, ning dipinangkani dhisik iki pamundutan terbanyak iki mau ya ana podang kuning karo sesideman diaturke luwih dhisik, diaturke luwih dhisik, Nduk. Oh iya, Anu, Dik Lintang dhisik katuran jumeneng ana ing pepanggungan. Oh ngono. Tuduk. Wilujeng dalu selamat malam, Nduk. Dik Lintang Kairo. Nggih, wilujeng dalu. Selamat malam Mas Akbar. Iya, alhamdulillah kita bertemu kembali. Alhamdulillah. Angger Dik Lintang Kairo iso bergabung karo Sanggar Seni Astabrata kaya bengi iki. Nggih. Anggotaku Astabrata ya ana sing seneng, Mbak. Pripun? Semangat. Ana sing semangat. Mongko. Sinten to, Mas? Lho ya ana, ning kamangka wis duwe bojo. Yo. Sak kere. Wis duwe bojo terus angger sampeyan dadi ikut memeriahkan ana ing Astabrata ngono iki difoto, didadekke status semangat Dik Lintang dadi semangate kanca-kanca Astabrata. Alhamdulillah. Dadi Nggih. semangat. Derek remen Mas. Iya. Jalan. Biasane wonge terus didumuk ngono terus Ya Allah, Mas. dingkluk. Jangan malu-malu dong, Mas. Lah iya. Dik Lintang Injih. njurung donga napa kangge warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Kaliula yang malam ini menyelenggarakan acara bersih dusun dan kemerdekaan RI. Ayo. Nggih, semoga sedaya warga masyarakat Kaliula. Kaliula pinaringan kesehatan, Amin. kabagas kewarasan, Amin. pinaringan rezeki ingkang barokah, masyarakatnya tambah guyub rukun solid sedayanipun pokoknya Mas. Terus doakan apa kanggo Astabrata semoga tambah apa? Semoga tambah lancar, tanggapannya lancar terus. Mas Disemangati Akbar dong juga. Dik Lintang. Semangat Astabrata. Suka. Bakal aja lali ngejak aku loh Mas. Nggih, oh tenan kok anggaran sampeyan iki terus ana sing wah terus moto nggih status. Kelakuane sapa kuwi jane? Ya ngono kuwi ya. Niki ana pamundhut Dik Lintang. Nggih. Terbanyak kula voting niki wonten sesideman kalih podang kuning monggo badhe dipun aturaken ingkang pundirin mardika mawon kula mangsulaken wonten Dik Lintang. Ayo. Sami slindrone ayo. Nggih. Podang kuning. Podang kuning dibawani Nggih. riyen nggih. Nggih. Semorondana. Ayo. Semorondana. Mangga. Nadyan wujudmu peksi serihan. Ya Allah, kok iso lali to? Ora apa-apa. Ora masalah wong padha. Marai sami lho Mas. Marai ya Malah nggih. jumbuh ya. Nggih, ngaten niku disemangati Mas Tiar. Ya Ben Allah. ora salah. Ren nggih Mas. Iya, agawe. Ya. Bajunya ucul ini bajunya. Oh, iya. Ora apa-apa.
Sampeyan sakniki kelas pinten Dik Lintang? Kelas 1 SMA, Mas. Nggih. Nggih. Wong kelas 1 SMA niku ibarate lagi masa-masa pertumbuhan. Pertumbuhan. Nggih, lagi tumbuh-tumbuhe. Tumbuh tambah dewasa. Apane wi, Mas? Umure. Umure. Dadi mbinjing nggih sekolah. Sekolah. Wah iya. Sekolah iku kudu tetep rajin, Nggih. momok ana tugas PR yo tetep digarap. Sekolah tapi ning sekolah turu, Mas. Ora apa-apa, sing penting mlebu tok niku pun sae. Nggih, leres. Kados kula niki mamane tanggapan Jenengan mbinjing nggih sekolah? Lho riyen sekolah to. Riyen, nggih. Nggih. Terus mamane bengi tanggapan enjinge sekolah ngaten nggih. Ora ketang turu sing penting mlebu. Oh. Mlebu tok niku pun sae. Absen tok apa, Mas? Nggih. Nggih. Pun penak. Lanjut. Nono nunuke nonong. Iso nunuke Maksude iki anu ku lho ngabani larase, Dik. Oh, marah elek Ya, larase. Golek isi podang. Deloken, Mas. Mas Heru lo kepingkel-pingkel. Esuk awan sore bengi ya. Yuk, buka celuk Dik Lintang air podang kuning celorot. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobeng miterangganku goleki pernah krasa esok awan nganti bengi. Iman yen nganti liya kang nyayang. Kleang-kleang tak sawang mencok ing ngepang. Kekencangan tak rindik saka katelan. Sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan. Tak suwan mbak ajeng ngece podang kuning agawe pikir kuning seleret tirang tak sawang katon manise.
Dik Lintang duduk dulu. Minangkani pamundhut punika saking pepunden kula Mbah Paidi ingkang nyuwun pamundhutan podhang kuning sampun dipun pinangkani. Ugi tembang podhang kuning menika kula kunjukaken dumateng sedaya. Nuwun inggih panitia bersih dusun. Iya, mugi-mugi saged dados jampi saya lan saged dados karenan ing penggalih. Iya ngestokke dawuh. Diwalik pelok-pelok. Iya, golek kanca omong. Iya. Mas Lindro tak aturi minggah ana ing pepanggungan supaya ngancani awake dhewe. Lah iya, Iki ngaturke tembang sing jumbuh karo kahanan. Apa kuwi? Ya kuwi lancaran 45. Oh, sing bernapaskan dengan nasionalisme dan jiwa patriotisme. Lancaran 45 sepisan wae, sepisan. Mengko gek dibacotke lagu-lagu perjuangan. Oh ngono. Iya, ngestokke dawuh. Kanggo ya kuwi mengubar jiwa nasionalisme, jiwa patriotisme. Ana. Iya. Monggo dados lancaran 45 dilanjutkan lagu-lagu perjuangan. Buka saka tenor. Dados.
Merdeka! Merdeka. Alhamdulillah wa syukurillah. Kita bertemu lagi nggih menika ngempek eyom adicara bersih dusun warga masyarakat wonten ing dusun Kali Ula, Mas. Leres Mas Akbar. Inggih. Kula nek kalih warga mriki ngono pun biasa kula. Lho, kalih warga masyarakat dusun Kali Ula. Leres mula kenapa bengi iki kula kok semangat. Semangat penyebabnya apa, Mas? Awakku wis ora kesel neh bar pijet kula. Bar pijet ning Kali Ula? Nggih ning gone Mak Jami. Kok yo apal kok yo ngerti. Apal lah mula Tukang awake pijet kene. Leres kene iki kaya dulur dhewe nek piantun Kali Ula iku. Alhamdulillah. Sampean ngrasake daharan sing enak, sing eco, sing masak sinten? Lho, aku yo ora ngerti wong ora kenalan kok, Mas. Sing masak iku Mbok Gemi. Mbok Gemi sing masak bagian juru pawon. Karo Bu Suwarni, karo Bu Kasun. Mula masakane ya anyep. Kok anyep enak. Enak kok iso anyep lho. Alhamdulillah Mbak Cangi, Mbak Iya, Limbo saged silaturahmi dengan nuansa pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-79. Dengan tema Nusantara Baru Indonesia Maju. Betul. Ngiras-ngirus karo warga dusun Kali Ula. Iya? Wonten Desa Peserut, Sukomoro, Kabupaten Nganjuk. Luar biasa kita malam ini beda dari yang lain ya Mas kita. Betul, mergo diteliti. Mungkin warga mriki terdiri dari 2 RW, 2 RW, 6 RT, rondone 205. Kok ya roh. Roh wong tak catet kok. Kok ya nyatet. Rondo mriki murah kok Mbak Cangik beda karo daerah panjenengan. Daerah mriki rondo ming 10.000 nggih Bu nggih. Kok iso 10.000 lho? Urunane 10.000. Weh, tak kira rego apa. Sing di omah ngoten niku sing kagungan griya 40, sing urung di omah 20, rondone 10. Urunane. Urunane Hebat luar biasa saman bisa menyampaikan iso ngerti nganti tekan urunane Mas Lin. Lah kok mboten pripun lho Mbak, kula sing gumun setahun jembleng serendeng niku kalih warga mriki. Kali Ula? Nggih. Gumune perkara napa Mas? Desa Peserut ora tau nanggap dukuh kok ya nanggap niki lho. Lho iki kekompakan warga masyarakat Kali Ula Mas. Betul mergo piantun mriki niki sukses-sukses Mas. Ngaten nggih. Nggih. Kok iso ngarani sukses? Pengusaha Brambang kathah sedina niku wong wedok nyambut gawe ora mati 100.000. Sekilo bayarane 600 rupiah ya Bu ya. Kok iso ngerti tekan bayarane Brambang barang iki lho? Takok karo Pak Aji Suseno lurah kene. Bayarane 600.000 sedina iku ana sing dikeki 4 sak nggih Bu nggih. Luar Kekompakan biasa. kerukunan niku NKRI harga mati niku pedomane wonten mriki Mas. Mriki niku wargane rukun-rukun. Rukun-rukun nggih. Leres. Hebat kaya warga mriki Mas. Sayuk rukun, gotong royong, guyub rukun diprioritaskan. Nggih, mituwane Ahmad Zaini. Iya. Piantune nggih bagus, grapyak semanak. Wis apa-apa nyuwun apa-apa ora nyuwun wis diaturi. Ngono ya Mas. Wah, aku mengguri monggo Mas Lendo kalau aturi maem to dahar. Nggih Pak, teng mriku ana pojokan Mas, ana bening-beningan monggo. Ijo-ijonan tak jikuk tak kira rak sayur napa niki bayem napa kangkung. Iya. Tiba mboten nih. Lah apa? Kumkumane kathok kami tuwa e. Layakan kok ijo niku lho. Iso kumkuman kathok lho, Niki kajate bersih dusun bersih Duko nggih. dusun, bersih duko, bersih dusun Nggih. dan mengeti kamardikan ke-79. Leres. Menawi panjenengan ndongakne kalih warga mriki napa? Mbak Cangik, Mbak Limbuk, Mas Loh, Akbar. dongaku mesti no Mas. Napa? Muga-muga kan mayoritas petani. Muga-muga masyarakat ingkang mapan wonten ing dusun Kali Ula sing menjadi seorang petani muga-muga panene ke depan semakin baik, panene semakin sukses, diparingi kemudahan dan kelancaran, panene mesti apik-apik. Lah, amin pripun ton? Sampeyan kok muni amin to Bu iki? Lho, kuwi donga sing apik, donga sing becik, Mas. Ora ana supportermu kono kok muni amin lho, dongamu iku lho elek. Lho, dongakne panene petani supaya lancar, supaya pinaringan gangsar apik. Kuwi donga sing sae, donga sing luhur, Mas. Panene muga-muga Apik iso bermanfaat bagi masyarakat. donga ngono kuwi ora apik. Kok iso ora apik lho? Lah sampean dongakne muga-muga sing panene akeh petani panenane akeh tandurane malimpah ruah. Heeh. Niku rak sing duwe sawah.
Lah nek sing ora duwe sawah gak ngenes. Lho, Nggih mboten nggih Bu nggih. lho, lah dungane sing kudune piye? Ya didongakno muga-muga sing duwe sawah panene asile entuk akeh, sing urung duwe sawah taun ngarep ndang duwe sawah. Amin Allahumma. Amin. Lah sing pas iku ngono kuwi. Oh, dadi dongane ditambahi. Ditambahi. Panene apik, terus sing urung duwe sawah iso duwe sawah. Iso duwe sawah. Oh iya, ya tak ralate nek ngono. Lah ngono baleni dongane niku. Terus sumrambahe, ya ta? Ning kene ya ana pemuda-pemuda. Betul. Muga-muga putrane para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Kaliula dadi putra nek kakung soleh, nek putri solehah, bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa, tergapai seluruh cita-citanya. Amin. Lah niki donga niki nggih menyesatkan lho. Kok Donga niki ya ora apik lho niki. donga kok kleru wae to piye to, Mas? Sampeyan dongakne bocah cilik-cilik muga-muga dadi anak sing soleh, Iya. dadi pinter sekolahe, sukses gone nyambut gawe. Tergapai semua cita-citanya. Lah niki donga niki ya ora pas. Loh, kok ora pas sih piye, Mas? Sampeyan dongakne ngono kena. Lah nek sing ora duwe anak, gak ngenes atine. Lah aku nak ndongakne sing duwe anak. Lho sing ora duwe anak gak mikir dalang kaya piye to aku urung duwe anak kok melu ndongakne kaya ngono. Dadi ndongakne niku sing pas komplit. Dongane sing pas pripun, Mas? Tak Cobi. dongakne sing duwe anak muga-muga dadi anak sing soleh migunani nusa bangsa tuwin agama, dadi bocah sing pinter. Nek sing durung duwe anak diwenehi solusi. Oh. Loh, solusine wong sing durung kagungan putra ki apa ana, Mas? Enten to, Mas. Apa ana resepe? Ana nek pengen duwe anak iku dengan metode dua cara. Dua cara niku napa mawon, Mas? Medis dan alternatif. Lah iki aku sing kudu belajar karo sampeyan. Sampeyan urung di bojo wong pacarane pedhot kok nek kok. Aja tekan ngendi-ngendi, Mas. Lah, Aku ki maksude iki lho, sing durung kagungan putra. Lah iya. Ta? Dua cara. Dua satu medis, kedua niku alternatif. nek medis carane piye, Mas? Medis niku diperiksane ning gone dokter kandungan sing luwih pirsa bareng ngono diweni vitamin supaya dalam kandungane niku kuat bendang duwe anak. Itu cara ke-1 cara medis. Nggih. Terus selanjutnya cara 2 cara Alternatif. alternatifnya gimana, Mas Lindro? Carane diurut. Oh, dipijet. Loh, dipijet pripun? Ya pijet toh kan diurut kan menggunakan alternatif. Monggo ana sarap-sarape sing salah, sing keselio, sing ora iso kandungan itu kan diurut dipijet supaya apik supaya sampean iki ra ndek pacar ora ndek bojo kok nuturi wong toh. Piye to piye? Aku apa-apa kok salah ndonga. Sampean iki jomblo malah ngandani aku. Kula ni sing ndek bojo sing duwe anak dadi luwih paham. Diurut ki dipijet. Boten kok diurut pripun to kok dipijet niku. Lho, maksudnya diurut. Pamane ngeten, niki pesek lah urung dibojo, urung duwe anak. Wis duwe bojo kok urung duwe anak, carane diurut. Diurut iki carane? Carane diurut niku malam pertama sampean. Terus malam kedua aku, kok ketiga tukang son, keempat iki sing tukang gender. Sik. Kowe kan iso kuwi diurut maksudnya digilir ngono to. Lho, sing muni digilir apa diurut? Lah ya diurut ya kanca-kanca itu malah rumangsaku wong wedok padane dagangan. Kok sing mandi gak ngerti lah awake dhewe iki sing endi ngoten lho. Rumangsaku kok kembali ke benang merah, Mas. Betul, Mas. Ini adalah acara bersih dusun. Bersih dusun itu mempunyai satu nilai, Mas. Betul. Yaitu mendoakan leluhur kita yang telah iya toh, jinempono ing angin, cinandi ing awiat utawa wis nyuwarga. Wis disiki awake dhewe. Sing babat dusun, sing babat desa kuwi perlu didongakne. Heeh, Mas. Kaya pangandikane dawuh para kiai. Nggih. Angger malam Jumat ayo awake dhewe ndongakne para leluhur-leluhur supaya ya toh pinaringan kasuwargan tinebena saka siksa kubur. Kuwi pangandikane para kiai seperti itu, Mas Lindro. Dongane sing apik nyekar iki dina apa? Nyekar ndongakne para leluhur ziarah kubur kuwi malam Jumat mesti kabule, mesti akeh kasembadane, Mas. Dadi ndongakno paling apik nyekar ning kuburan iku malam Jumat. Malam Jumat. Wah, sampean iki ra tau ngaji berarti. Kok ora tau ngaji piye to? Apik to. Ndongakne mbah-mbah ning kuburan iku ora apik dina malam Jumat. Jumat adalah hari mulia bagi muslim, Mas. Wah, bener nek ora tau nekani pengajian sampean iki. Loh, pengajian ben malam Jumat karo malam Selasa tak tekani terus. Iki lho, santrine Pak Nurkolis. Loh, lah kok iso ngandani malam Jumat ya? Aku wis didhawuhi karo Pak Nurkolis nyekar nek dina malam Jumat niku ora apik. Kok ora apik dasare apa, Mas? Sampean tau ngerti pujian apa ora? Pujiane piye? Saben malam Jumat
ahli kubur mulih ning omah. Lho ahli kubur mulih ning omah sampean sekari lho telanakan teko kuburan. Sampean ape golek wangsit sinden ndi sing ape mbok apusi. Kok iso ngono lho. Ayo jajal. Nek malam Jumat berarti Ora apik. berarti sing malam prei sing ya kuwi para-para pegawai ngono sing prei dinane malam Minggu. Lho, mergo longgar. Lho, malam Minggu malah ya ora apik neh. Lho malam Minggu ya apik mergo sesuke prei dadi malam Minggu iso fokus untuk beribadah, fokus untuk berdoa. Wah, sampean iki ra tau nyetel dangdut niku napa? Lho, kok nyetel dangdut hubungannya apa? Malam Minggu niku mboten apik. Kok iso ora apik? Lho wis enek lagune lho. Lagune piye? Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat gendaan lho. Nggih Terus? mboten buat pacaran dadi ora entuk. Mayit-mayit udah pacaran ning omahe dhewe-dhewe. Terus nek malam Minggu Gak entuk nyekar niku kok. kok iso lagi iki lho aku krungu malam-malam apa-apa kok ora entuk nyekar iki lho. Lho gak entuk ya. Mangsaku dina apa sing apik nggo malam nyekar?